Ya sorry ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Ya sorry ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Apa Pak Guru? Kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo males nyo. Emoh. Lho, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Ya edan Antasena ki ya pinter tenan kok. Watu dijopajap. Oh, iki nek ora ndelek krekoso ngrekoso ora mboten ndelek soalé. Munyok. Mboten bisa, Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Isine Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa gawe wis. Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, nek mandhet tak bandem watu kowe. Nggih. Iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Emoh. Lho. Komo piye? Emoh kuwi nenggaraku tak jaluk. Ora bakal tak paringke to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk. Ora mati aku. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Aduh, aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Neng kene wae. Nggak nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dari pate. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa?
Syaratnya kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Isin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis gelem. Ya, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora sa isin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Ngincen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok dipepe kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wantun. Nek ngincen rok dipepe iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten isa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek murid iso nembang sing lancar. Isine Pak Guru. Ora sa isin ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentak ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nambang, nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Sini. Hamba aja ngetak ana kandang. Wae, Dik Patih. Sampeyan niku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semenake? Tak kandhani mengrupa Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita, kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentak teng mriki niku ora ya pirang-pirang ki to Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih. Aduh, mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ra iso meneng dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu ange sini. Ah, tur sasana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cah Bagus. Maju Antasena Patenana. Mentak mong. Wis kana gek maju tur sasana.
Musuhe Antasena. Antasena mateni. Mentok. Wis pokoke wong telu miangon mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Pati Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijopajapu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kok ya iso dadi ketiban watu kok ya iso mentak-mentak. Mangrupang. Oh, nek ora ngados rekoso rekoso nek mboten adoh. Oleh bantem saya banter. Aku ya gumun lah kok dadi digdaya temen. Mangrupang ayo ngono katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso rekoso nek mboten ndelek soalé munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lalat Antasena tiban cundha manik mbok dadi ngomake. Antasena ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok dadi bali cundha manik kok ora apa-apa? Lah iki cundha manik. Ya mati aku. Wah, panus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang Kolombo dadimu malah. Setan alas. Lele iki nenggala kok marang tangan kowe piye? Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong radu dosa ki ora gelem mateni, Wadi. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amah. Lho. Komo piye? Emah kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut. Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, mongko kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Mongko nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, Sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya, aku nek ora mlayu, kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa, Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul.
Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah, Mbah, iki ora guru karo murid, denguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Si wong Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lu nggo dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika Anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Anggir Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar kepraboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Anggir Pancawala menapa Anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa kanane Kyai Antisura. Monggo kula dherekaken. Ento iki po Mbah. Nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggalan tasipun wayah kula Anggir Antasena menapa Anggir Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika gajah pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upamiya mekaten monggo kula aturi anitik dhateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon sejati wonten negari Ngastina ngaten nggih. Tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya wing asepi. Nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula. Kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar kepraboning Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi mbadal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar kepraboning Ngastina. Kyai Antisura jumangkah anggra sesumbar lindhu bumi gonjeng kumaluduk kuntur katup ingkang sekawit kendel trale wiwit dipun obahaken suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemaku mrenceng konang rante saya dangu saya banter nggih ngobahaken trale suku den sendal rante pedhot parandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Menawi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan boten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura boten mailu aturipun Raden Pancawala.
malah melajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih hatine, diterima-terimake. Nek Kakang ora kedunungan Wayu Ratu, aku ora kedunungan Wayu Ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline iki Ayanti Sura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke nang Ngastina, Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki, oh tak ajar dhewe. Oh inggih ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Somo ing tias katuritan limot kapyataning ojit ram ramengdri yama nawum kakowenging wang wisesa Nuwun sewu Yang ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna ingkang wayahipun Setija Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang gandak mleguduk suaru kembal semerante hawela nggih ger wayah Mas sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura kula tampi akarya bapa raos sing manahipun ingkang bapa ing Sokalima. Namung parenga kula ngaturaken salam taklim kula katur nggih wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene janur gunung rawuh jengandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Menika ngaten nggih. Wayah kula Prabu Setija Bama Narakasura estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi andatos ing kawuningan bilih negaring Astina dinten sakmangke geger sabab saking menapa mugi andatos ing kawuningan mboten sabab saking menapa awit saking tingkah polaipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negaring Astina mboten kitang namung sekedhap anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngampil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana katidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan, Kurawa bubar mawut. Nadan ingkang bapa eyang ing Sokalima majeng wonten ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena wekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun
menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negaring Trajutrisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau, anak Prabu Duryudana muleng kaliyan ingkang Eyang ing Sukalima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pintusrayan. Sinten kemawon Nalendra, satriya, brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala, mboten ujar, mboten kaul. Temtu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalendra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena. Ngaten nggih ngendikanipun ingkang Paman Duryudana. Jumangkah anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaludhuk kundur ketup lumembak penyu kangku mambang jagat pasaning Bathara panjenenganipun Hyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Kula menika pendhita lho nggih. Kula menika mboten badhe wantun matur dora. Menawi ngantos kula wantun matur dora tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi delom katen, Eyang sak mangke sampun cetha njenenganipun Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Trajutrisna pun sedya Bama Narakasura dipun parengaken sak biyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi menawi jengandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendra ing Trajutrisna Pabustija Bama Narakasura. Kula dereng kasekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena Kanjeng Hyang. Iladala ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalendra Trajutrisna Prabu Stija Bama Narakasura. Antasena, adiku dicah bagus. Yen pancen Si Adi ngeman karo uripe Si Adi, mestine Si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to Si Adi ngukuhi negara Ngastina, apa kira-kira Si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuwataning Nalendra Trajutrisna? Antasena, aku sing teka aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Nuwun sewu Kakang Mas, ngantos bingung raos sing manah kula. Kakanthi paduka Kakang Mas saking jangkar bumi. Ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun? Adiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala suwan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana. Ora maringake negara marang kadangku Antasena, wis ditekadi yen to bakal mbedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki, Yayi, aja nganti Si Adilan pun Kakang keri ing gawe. Upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina. Wis sak mestine lamun pun Kakang lawan Si Adi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina, Yayi. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura reka girira nanggana nanging menapa boten dados dukanipun para pepundhen dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala.
sing wigati upama apa sing niyati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbeing para pepunden Pandhawa ingkang dikukup dening pepunden Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adhiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala padene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi. Suwawi kula dherekaken Kakang Mas. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, piye Dimas? Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Setijo, Gatotkaca piye? Ngertiya iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Modar we. Arek ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas we. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk. Nyo, godo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak balas engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena, piye Wadi? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane.
Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki talen karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh wae. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kampurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Antasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Ketak ndara karo Daron. Tolero. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, lah sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Setija Bamanara Kasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Setija tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pamadane apa Setija anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke bapak? Ora. Bareke dhewe. Ya. Bareke dhewe kok aja titip-titipke bapakne iki anggepe bapakne iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina
Raden Gatotkaca ora sah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha ripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Tiyang Durna ngendika mekaten. Kosek to. Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, Nun. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki engko. Aku ora ngerti Durna endi. Gong, Nun. Goleki Siwa Mandura. Sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan, Yo, asli lho iki. tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarmu. Wis gawe maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki Kokopra anu Siwa Mandura. Ngapusi ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae ketap-kedip. Gawe wis. Nan, Yo. aduh saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, gawe wis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ono apa aku?
sampean dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat waisane Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Tundededang Semar nesu Semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati ora malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku pati jero, aku pati njaba, Kakang Pancawala pati jero. Terus Sirawan Tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Galukaca. Ya Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Ya Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Panembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, piye Dimas? Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Setijo, Gatotkaca piye? Ngertiya, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Modar we. Arek ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas we. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono wong arep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk. Nyo, godo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe to.
Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena, piye Pakde? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget e, Kong. Getak ndara karo Daron. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena ki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Dame-dame dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Montorjo kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura. Kekalipun sami aben ajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pamadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok kae. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke bapak? Ora. Bareke dhewe. Ya. Bareke dhewe kok aja titip-titipke bapakne iki anggepe bapakne iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira-pira iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer.
Gunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca, Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha ripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kosek to. Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Yen nganti mengko Durna Cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, Nun. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna endi, Gong. Nun. Goleki Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo males nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki Kokopra anu Siwa Mandura. Ngapusi kaya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki?
Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino mandura? Yo, ge wis yo. Ge. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ono apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat paisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung nyirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni yo. Kae lara rampung selak padang malen. Mbah, apa nggih? Aku arep balekke pusaka. Oh iya tak trima. Nyo. Oh iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Letra. Ora edan kok iki. Lah wong sampeyan iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Letra ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Ya. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kang Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusunya apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Ya nggih ampun dadi ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, neng kala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dhewe dira pusakane dhewe ya, Tru.